Wah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, sarapan botok tawon. Botok tawon. Botok tawon, guys. Endi? Piye? Oh. Cara kono ngono ya. Kenceng nih gini. Wes aku ndak sarapan. Botok tawon. Izin kaya ora. Apa ya? Anane kaya apa ya sampe iki, Pak. Tomo iki sing anu kaya amok. Lah ya rumah aku ora ngene iki kok. Kowe iki. Ora iki lho. Ora kaya iki. Ora sing rodok dawane kuwi kan ndak. Kuwi lho tipake bunder tengah kuwi. Iya. Kan tugel. Lah iki kan medalul. Iya. Nek anu kae moh tak Pero amat ya. mah piye malah. Mau wegah ditukokne sing kono aku sing gampang amok kuwi. Lah ambek darul ambek gomes terus anu kerekno tak gaene ngono. Lah kok malah mah lho ya. Karepe tuku kok. Iya lho, lah tuku njaluk. Ora ditukokne sing kok toko ora gayan ngono lho. Oh karepe. Karepe anu lha iki kan tak plitur malah mending ngono kuwi. Biyen kayu yo wegah elek. Malah kowe roh jenenge Pak Mudi sing aku gane nyelip godhong telo. Amene opo gadhe ora. Tapi lawane dhuwur ngono. Ora, lawan jati memang jati lawan. Tapi tanganane iki lho gaya anyar, gedhe usuk lho. Wah, jadi iki kan tokal. Wah, iki jan gedhe usuk 4-6 kae tanpa di perlas berasa. Nanti Pak Budi. Mburi. Kene ndi? Karo darul bae kirim. Jadi jangan gede loh gitu, enggak. Dua, aku betul. Kalau bermerek, iya temen barang lawas sih memang Kayune tok ora di. Jenenge meja iki yo jati memang jati. Kayune jati namanya kandel dua namanya. Sing junjung Sing dingge sikilane tugelan jati glondo. dadene sitok ngono ya. Oh, glondongan tugelane dijajal loro tumpangane. Wah. Ngoleh ya kan, tapi demen lek ngono kuwi. Barang lawas tunggakan jati gaji teko mulo ya. Ya omahe ombo. Omah mah awas ya mau. Sing anu aku piring. Telone ngono. Omahe omah awas kuwi jati.
Ya memantar itu kan malah jumlah RC. Oh, mental lawan-lawan. Malah itu kan malah ya. Ayo pergi aku hubungan lah. Boleh tangan ini ya. Pantas lah. Dua tangan ini malah. Tangan itu tinggal tangan ini. Tangan kiri ada pantas. Ini lah apa kan soal dulu. Aku bodo tawon karo godhong suwe. Ayo